Apa? Ayo ya, malam Jumat ini loh. Panas kok ngene kok geger, gue bengi ra iso. Gak apa-apa, panas-panas malah membara toh. Wegah urung mandi. Enggak mandi kono loh. Alah, nek gelem saiki langsungan. Gak, aku langsungan ngono kuwe ambumu kecut bau ketek. Ya nek ora gelem ya mengko sabar. Mumpung Caca wis bobok loh. Jarasa-rasen aku ta. Malah rasa-rasan towo, tak ijono sapi tenan lo sampean kok. Enak menijol ke sapi. Arek kalau nambah sapi kowe. Yuk mandi, tunggu.